Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Ki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep, anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana ki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh karang kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap.